Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum pripun kabare? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, pripun kabare? Mugi-mugi sedaya sehat walafiat nggih. Ing dinten niki kepanggih malih kalian Ustazah Umi ing pelajaran basa Jawa. Saderenge pelajaran diwiwiti, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dinten niki Ustazah badhe bahas wulangan 5 urip resik lan sehat Gladhen 1. Gatekno tulisane Nina ing buku harian ngisor iki. Dina Minggu iki kebeneran aku lan keluargaku kerja bakti. Kerja bakti ngresiki lingkungan sakupenge omah. Aku lan ibu ngresiki taman. Aku ngrewangi Mbu Putih suket ing taman. Wondene Mas Budi ngrewangi bapak ngresiki got. Ngendikane bapak, got kudu asring diresiki. Got sing mambek bisa kanggo sarana ngrembakane nyamuk. Got sing reget dadi sumbering samubarang lelara. Nalika aku Mbu Putih suket dumadakan ana cacing lemah. Cacing lemah mau ora sengaja kecekel tanganku. Aku langsung jingkat-jingkat jijik kemigilan. Amarga aku paling jijik karo kewan lemah kang arane cacing. Ora sadar aku langsung bengok-bengok. Ibu sing ana sisihku ya melu kaget dikira kena apa. Sawise maca teks buku harian mau, wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Ing dina apa keluargane Nina nganakake kegiatan kerja bakti? Ing dina Minggu. Apa kang diresiki ing kegiatan kerja bakti kasebut? Kang diresiki yaiku got. Nomor 3, Nina ngrewangi apa? Nina ngrewangi Mbu Putih suket ing taman. Nomor 4, apa sebabe got sing mambek kudu diresiki? Amerga got sing mambek bisa kanggo sarana ngrembakake nyamuk. Nomor 5, apa sing jalari Nina jingkat-jingkat jijik kamigilan? Amerga ora sengaja tangane nyekel cacing lemah. Ing dina Jumat kelase Nina ana kegiatan apa? Ana kegiatan Jumat bersih. Siswa putra kebagian tugas apa? Siswa putra kebagian tugas reresik ruang kelas. 8. Apa tugase siswa putri? Tugase siswa putri yaiku nyapu lan ngepel kelas. Nomor 9, yen kelase resik ndadekake kepriye? Ndadekake sehat lan nyaman kanggo pasinaon. Nomor 10, apa sebabe siswa kelas 2 tansah manut marang dawuhe Bu Ani? Amarga Bu Ani wali kelas kang gati karo murid-muride. Manten bocah-bocah pelajaran basa Jawa ing dinten niki mugi-mugi bermanfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.